Sikile kok se iki nek tak celuke. Iki rokoke dijukuk se kene. Wes. Bapak ini Padang. It is.
Lalu oke, okay. Sabar, sabar. Oh, engko mengko sing engko. Aja sing kae iku tak dhewe tak jono. Kami berbukan kita bapak nang hang. Aduh kandangang. Aja gelem sing, aja gelem. Aja gelem. Jalon to, Pak. Mana jalon ping. Lho. Oh, bulan wae. Yo. Kan juga ke bulan wae ya. Oh, kae, Pak. Gedhe, Pak. Ayo. Kae enak to, Pak? Eh? Enak. Ah, enak nek kae apem. Apem. Sing kae nang sing kae. Ayo sing kae apem to. Enak. Kang, Pak, Pak, tak jigo kele gedhi gelem. Kae. Kae lho, kae. Sik kae gedhi kae lho. Gedhi kae.